Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu asrofil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ilahi anta maksudi wa ridhoka matlubi la haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Mautawi kiku perkara jaa kang teka pemafis sahi ing dalem lumaku fi yaumal jumati ing dalem dina Jumat. Kibab nerangke nafsiri dawuhe Allah di dalam surat Jum'ah. Iku nafsiri lafal as-sa'i. Mergo tafsirane iku macem-macem, ana sing dimaknani cepet-cepetan utawa meninggalkan utawa ngamal. Jadi mangke tafsirane kathah. Nggih menika hadatsani Yahya an Malik annahu satamni Imam Malik iku sa'ala iku takon sapa Imam Malik Ibnu Syihab Ibnu Syihab an qaulillahi azza wa jalla saking ngendikane utawa dawuhe Allah azza wa jalla. Ngendikane Allah rupane ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-sholati min yaumil jum'ati fas'au ila dzikrillah. Ya ayyuhalladzina hu eling-eling wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina idza nudiya nalikane den undang sira kabeh lis-sholati krana salat min yaumil jum'ati saking dina Jumat fas'au mongko lumaku sira kabeh ila dzikrillah maring zikir utawa eling ing Allah. Fas'au ana semanane agi-agi ila dzikrillah maring eling ing Allah utawa zikir ing Allah. Ngendikane Allah. Jadi Imam Malik bertanya dengan Syekh Ibnu Syihab tentang tafsirane utawa maknane ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-sholati min yaumil jum'ati fas'au ila dzikrillah. Faqala mongko jawab sapa Ibnu Syihab kana ana Umar bin Khattab sapa sahabat Umar bin Khattab yaqra'uha iku maca sapa Umar bin Khattab mau ha ing surat mau ya ayyuhalladzina amanu sateruse idza nudiya nalikane den undang li sholati krana salat apa krana salat mau mulai Jumat saking dina Jumat famdu mongko nerusno sira kabeh ila dzikrillah maring nutur utawa eling ing Allah. Dadi Ibnu Sayyidina Umar menafsiri fas'au, lafal fas'au niku maknane nerusno, mboten kok terus agi-agi mboten. Mergo dawuh niki kan menganjurkan kepada kita semua nek wis ana undang-undang utawa adzan utawa ayo sandan lah nek dina Jumat kan fas'au ila dzikrillah kon cepet-cepet manane ku cepet-cepet kene fas'au ila dzikrillah maring nutur ing Allah utawa eling Allah wa darul bai lan ninggal dol tinuku. Dadi nek pas Jumatan iku sangger wis dikumandang kok diundang kon cepet-cepet ninggal napa wae kon cepet-cepet ninggal napa wae termasuk dagang. Ojo kemenika pas dagang kok ana wong arep tuku ya wis didoli cuma kok wis ana undang-undang ana wong tekonah ya dikandani ajeng tutup utawa wis sampe Jumatan dikon ninggalno walaupun iku dodol tinuku. Ditafsiri famdu nerusno. Dadi nek pas ngedoli dagangan kok wis selesai ya langsung lunga Jumatan aja terus ana pelanggan tekonah dilayani nek. Iki mangke sebagian keterangan nek Al-Qur'an la'allakum tuflihun. Nek ora ngono nek cara sampeyan nerusne kesenengane mesti dagang ben laris dadi niku ya iso ora dadi bejone awake dhewe ngguri. Iki ditafsiri Sayyidina Umar mau famdu nerusno sira kabeh ora terus cepet-cepetan boten nerusno ila dzikrillah. Kala ngendika sapa Malikun Imam Malik
wa inna masa'yu anapun utawi maknane lafal as-sa'yu mau fi kitabillahi ing dalem kitabe Allah utawa Al-Qur'an al-amalu iku ngamal wal fi'lu lan tumindak. Sing dimaksud lafal as-sa'yu di dalam Al-Qur'an tadi nek sira Imam Malik iku al-amal ngamal utawa tumindak perbuatan. Ora terus age-age mboten, dadi ngamal. Setelah ada kumandang untuk sholat Jumat, awak dhewe kon ngamal sing tujuannya yang apa Jumatan mau aja terus kok ngamal liyane, mungkin adus, mungkin wudu lan liyane lah. Yaqulu ngendika sapa Allah tabaraka wa taala, wa idza tawalla lan nalikane mengu sapa man sa'a mongko tumandang sapa man fil ardi ing dalem bumi. Bisa ngendikan Imam Malik nahi. Ditafsir Imam Malik nah bahwa lafal sa'yu di dalam surat Al-Jumu'ah kuwi di dalam surat yang lain juga ada kata-kata yang sama sa'yu wa idza tawalla sa'a fil ardi. Nalikane mengo sira kabeh sa'a mongko tumandang sira kabeh fil ardi ing dalem bumi. Maknane tumindak utawa melakukan sesuatu. Gak terus cepet-cepetan buatan. Ku maknane di dalam surat yang lain. Jadi Allah di dalam surat yang lain memberi gambaran bahwa lafal as-sa'yu kuwi dimaknani tumandang utawa melakukan sesuatu perbuatan. Mboten kok tergesa-gesa mboten. Wa qala lan ngendika sapa Allah taala malih wa amman lan anapun utawi wong jaaka kang teka sapa man ka ing sira yas'a hale ngamal sapa man bahwa hale utawi man iku yahsya iku wedi sapa man. Iki Quran yang lain juga diterangkan bahwa maknane sa'yu niku maknane ngamal. Jadi adapun orang-orang yang datang kepadamu dan mau beramal, mereka adalah orang-orang yang takut. Mereka adalah orang-orang yang takut kepada Allah. Jadi maknanya sa'yu di sini adalah beramal. Jadi buatan kok tergesa-gesa. Wa qala lan ngendika sapa Allah taala summa adbaro yas'a. Iki surat yang lain. Summa adbaro mongko kargari mungkur sapa man yas'a hale lumaku sapa man. Jadi maknanya sa'yu di dalam surat yang lain iku maknane lumaku mesti berjalan. Sampean pas ada kumandang surat Jumat bareng lakoni apa wae kok wis di ana nidak ana undang-undang ya lumaku, maksudnya berbuatlah sesuatu yang berhubungan dengan Jumatan tadi, terus melakukan hal-hal yang lain itu termasuk wis ta'zim utawa wis manut perintah Allah. Wa qala lan ngendika sapa Allah taala malih inna sayakum satemene ngamal sira kabeh iku lasata iku yektine beda-beda. Jadi maknane meneh iku kuatah berarti contohnya. Di dalam surat yang lain maknane sa'yu tetap niki maknane ngamal. Jadi melakukan sesuatu atau ngamal. Sak temene perbuatan untuk ngamal sira kabeh iku beda-beda. Setiap orang perbuatannya beda-beda. Dengan dikane Allah di dalam surat yang lain dalam penjabaran makna sa'yu. Kala ngendika sapa Malikun Imam Malik, falaisalan ora ana asyayu apa lafal asyayu mau iku alladzi ku perkara zakara kang wis nutur Allah subhanahu fil kitabi fi kitabi yang dalam kitab Allah asyayu iku lumaku ala lakdami ngatasi pira-pira delamaan. Di lafal sa'yu di dalam surat Jumu'ah iku dalam Al-Quran itu maknanya bukan kok berjalan atau ngamal dengan berjalan dengan kaki bukan. Yang dimaksud Allah itu bukan berjalan dengan kaki. Wala istidatin lan ora melayu. Jadi ora harus cepet-cepet melayu mboten. Wa innama anna kan angin pestine ngersakake sapa Allah. Wa innama annya lan angin pestine ngersakake sapa wa ala amala ing ngamal wal fi'lalan penggawe. Sing dimaksud sa'yu dalam surat Al-Jumu'ah niku melakukan sesuatu utawa
berbuat sesuatu. Jadi ono nidak balenan ono nidak utawa undang-undangan sholat Jumat, segeralah melakukan sesuatu yang berkaitan dengan Jumat tadi. Jung lakoni liya-liyane. Aku iku termasuk adab. Adabe awak dhewe ning kene perintah ya Allah. La'alakum tuflihun, ben awak dhewe iku dadi wong sing bejo. Contone awakmu dikon wong tuwa pamane. Jele tuh jikono sapu pamane. Kok dikon kok randang tumandang biasane ku ndadekno gelo atine wong tuwa. Dintenteni ora tumandang pamane malah nglakoni liyane iku termasuk wong ora duwe adab. Engko dadekno gelane atine wong tuwa. Padha karo ngono kuwi. Ono nidak di dalam sholat Jumat, diundang untuk sholat Jumat, awak dhewe iku nek iso ya ndang-ndang utawa agi-agi melakukan sesuatu yang berhubungan dengan sholat Jumat. Mungkin adus, mungkin minyak wangi, mungkin mempersiapkan pakaian utawa liya-liyane. Nek wis ana nidak utawa undang-undang. Tandane awak dhewe niku apa jenenge ta'zim utawa terhadap perintah Gusti Allah. Jadi adab. Ini dijlimeti, walaupun sedikit nek dijlimeti dadekno senenge Allah ring awak dhewe. Ridhone Allah ring awak dhewe. Apa nek wis diridani Gusti Allah insyaallah niku apa iku digawe gampang karo Gusti Allah. Padahal wong disenengi apa-apa kan kadang dituruti. Muga-muga ngoten nggih. Gitu saja Al-Fatihah.